Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa ashabihi al-bararatil kiram. Amma ba'd. Mari kita teruskan pengajian kitab Syifa'us Sudur yang kemarin menjelaskan tentang wasilah atau tawasul kepada para nabi, para rasul, juga para aulia dengan dilengkapi berbagai dalil atau dasar. Maka kita teruskan pada malam ini membicarakan tentang pasal yang kedua. Sebelum kita mulai, kita baca Fatihah sekali, kita tujukan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad SAW, kepada keluarga dan para sahabat-sahabatnya, pada guru-guru kita, wabil khusus muallif hadzal kitab, yaitu Mbah Kiai Haji Abdullah Zaini bin Muhammad Uzair, juga kepada keluarga kita semuanya, semoga mendapat syafaatnya dari Rasulullah SAW, juga mendapat berkah karomah dari mu'allif hadzal kitab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Halaman 7. Bismillahirrahmanirrahim. Al-faslus sani. Al-faslu utai fasal asani kang kaping pindho iku fi fadlil auliyai ing dalem nerangake utamane para wali, wa karamatihim lan pira-pira karomai aulia, minal kitab saking Al-Qur'an was sunnati lan hadis. Jadi pasal yang kedua ini menjelaskan tentang keutamaan para wali beserta karomah-karomahnya yang diambil dari Al-Quran dan hadis Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala dawuh Allah Ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim. Ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Ala eleng-eleng inna awliya Allahi teman setune pira-pira waline Gusti Allah, pira-pira kekasih Gusti Allah iku la khaufun kang ora wedi ku maujud alaihim ing atase aulia, walahum lan ora ana utawi aulia iku yahzanun padha susah sapa aulia. Iku la khaufun alaihim walahum yahzanun. Jadi para wali ingatlah bahwa sesungguhnya para walinya Allah itu tidak punya rasa takut dan juga tidak punya rasa susah, tidak takut dan tidak susah. Wa dzuhurul karamati utai pertelane pira-pira karomat, pira-pira kamulyan. Alal auliya ing atase para wali ku jaizun menang, diperbolehkan, boleh menampakkan karomah. Aklan ing dalam cara akal, wa waqi'un nan tumiba itu terjadi naklan ing dalam cara nakal. Nakal itu dasar yang diambil dari Al-Quran atau hadis. Wa amma jawazu anapun te wenangi zuhurul karomah aklan ing dalam cara akal iku fa innahu mongko temen sedene zuhurul karomat iku laisat ora ana apa zuhurul karomat iku bimustahilin mohal, aran mohal. Tampaknya karomat kepada para wali itu boleh, baik secara akal maupun secara nakli. Aklan diperbolehkan, wa qawaqi'un naklan, dasar-dasar Al-Quran hadis juga terjadi.
Jawaznya apa? Secara akal tidak mungkin, tidak muhal fi qudratillah ing dalam kekuasaan Allah. Bal huwa bali utawi zuhurul karomat iku min qabilil mumkinat saking golongane pira-pira perkara kang kongang wujute. Jadi tampaknya karomah niku min qabilil mumkinat, bal wa min qabilil mumkinat iku kahudzuhuril mukjizatil anbiya kaya pertelane pira-pira mukjizate para nabi. Wala yalzamu lan ora wajib min wajawazia saking wenangi karomat wa wuqu'iha lan tumibane karomat iku muhalun muhal, tidak mungkin apa wala yalzamu muhalun, tidak mungkin muhal bahwa adanya karomat dan terjadinya karomat itu jelas ada, tidak mungkin akan terjadi hal yang tidak sebaliknya. Wa kullu ma uta saben-saben barang hadza kang utawi iki ada kang utawi iki laisa bimustahilin fi qudratillah iku sya'nuhu tingkai ma wa kullu ma iku fa huwa mongko tema iku jaizul wuqu'i wenang tumibani fil hayati ing dalam waktu urip wa ba'dal mauti lan ing dalam sause mati. Kama kaya keterangan dhahaba kang milih ilai maring ma sapa jumhur ahli sunnah akeh ahli ulama ahli sunnah. Walaysa lan ora ana iku fi madhabin ing madhab siji minal madhahibi kang tetep saking pira-pira madhab al arbaati kang papat apa kaulun pendapat binafiha kelawan nafeake binafiha kelawan nafeake karomat. Jadi tidak ada satupun madhab termasuk madhab 4 ini tidak ada pendapat yang menafikan, yang mentiadakan karomat. Karomat alal auya ba'dal mauti ing dalam sause mati. Bal zuhuru wa bali utai pertelone karomat khina idzin ing dalam nalikane mengkono-mengkono ba'dal maut iku aula luwe patut utama. Bahkan justru kalau setelah mati itu akan tampak. Banyak waktu di dunia masih hidup di muka bumi dia dilecehkan, diremehkan, tetapi ketika dia sudah meninggal, para awalnya Allah sudah meninggal, ternyata luar biasa banyak yang mengunjungi makbarahnya. Itu contoh seperti itu. Tubal zuhuru khina idzin aula li'annan nafsa krana temese nafsu khina idzin nalikane mengkono ing dalam nalikane mengkono ba'dal maut iku safiyatun bersih minal akdari saking pira-pira reget, justru sudah bersih dari dosa. Walidha karena arai mengkono li anan nafsa kina idzin safiyah kila diucapake apa singkil man lam tadhhar karamatuhu ba'da mauti kama kanat fi hayati falaysa bisadiqin. Man utai sapane wong kulam tadhar ora pertelo apa karomatu karomeman ba'da mautihi ing dem sause matine man kama kanat kaya oleh ana apa karomat ana iku fi hayatihi ing dalam uripe man ya falaysa mongko ora ana sapa man iku bisadiqin mung kang temen. Bahkan dikatakan orang yang setelah matinya karomah itu tidak tampak sebagaimana karomah dalam kehidupannya, berarti orang itu bukan orang yang jujur, orang yang benar, tidak benar. Oleh karena itu justru dengan kematian seseorang yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka karomah itu akan semakin jelas.
Kita menyaksikan sendiri Gus Dur ketika hidup di dunia diremehkan, dilecehkan, dicaci maki sana sini, tetapi ketika beliau menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala, Masya Allah, makbarohnya luar biasa. Satu hari satu malam ribuan pengunjung untuk mendoakan dan menghadiri di makam Gus Dur, wali Gus Dur itu. Bahkan konon ceritanya setiap bulan sekali kotak yang ada di makbarah itu terkumpul sampai 350 jutaan, dan itu digunakan untuk menyantuni anak-anak yatim piatu. Itu luar biasa. Belum yang lain, belum pedagang-pedagang. Ini karomah itu tampak setelah beliau meninggal dunia. Qala dawu ba'dul masyayikh, innallaha tamasna Gusti Allah iku yuwakilu masrahake sapa Allah bi qabril wali kelawan kuburane wali malakan ing malaikat yakdhi kang nekani sapa malak al hawaija ing pira-pira hajat wa taratan lan ing dalam suci ambalan yakhruju metu sapa al wali min qabri saking kubure wali wa yakdhi lan nekani sapa wali ing hawaij wa yaqdi lan nekani sapa wali ing hawaij binafsi lan awak dhewe ne wali. Bahkan ada beberapa ulama mengatakan, para masyayikh, guru-guru, bahwa Allah menyerahkan kuburnya para wali kepada seorang malaikat yang menyampaikan hajatnya. Kadang-kadang ada suatu saat wali itu sendiri keluar dari kuburnya dan memenuhi apa yang dibutuhkan oleh masyarakat dengan dirinya sendiri. Jadi teko dewi malaikat macane wali niku tangi dewi, tangi metu saka kubure nekani apa sing dadi kebutuhane wong-wong niku wau. Wal karomatu te karomah iku amrun perkara khariqun kang nulayani lil adati maring kebiasaan. Wae rumakrunin kang ora den barengi bidak wan nubuwati kelan ngaku-ngaku dadi nabi. Karomah itu perkara sing nulayani adat yang tidak dibarengi dengan pengakuan nabi. Jadi nabi karena memang la nabi ya ba'da, tidak ada nabi setelah Rasulullah meninggal. Walahu lan ora ana te amrun khaliqun iku muqaddimatun mendau apa jenenge pendahuluan itu muqaddimah laha maring karomat. Ya daharu kang pertelo apa amrun khariq ala yadi abdin ing atase kuasaan tangane kawula zahiris salahi kang pertelo baguse multazimin kang netepi limutabaati nabiyin maring anut nabi kullifa kang den perdi sapa abdin bi syariati lan syariate Kanjeng Nabi mashubin kang den barengi bi sahihil i'tiqadi lan benere keyakinan wal amalin penggawean as-sholihi kang bagus. Semalam tumling ngerti sapa sira anal waliya temese wali kula ora ana sapa wali ku bi maksumin wong kang den reksa maksum. Ketahuilah bahwa wali itu juga tidak maksum. Idil ma'ismatu ikulin nabiyyi lalil wali. Perlu diingat bahwa terjaga maksum itu hanya untuk nabi, lalil wali. Idil ismatu krana utawi kareksa ikulin nabi khusus kanggo nabi, la lil wali ora kanggo wali. Balwa balik utawi wali ku mahfudun direksa. Jadi kalau maksum dengan mahfud beda. Wa manal hifdzi utai maknane hifdzi maknane direksa fi haqqi ing haqqi wali iku anau temsetune wali iku la yafalu orang nglakoni sapa wali maksiatan ing kemaksiatan. Wa in fa'alaha lan nglakoni sapa wali ing maksiat nadima mongko getun sapa wali ketika dia melakukan kemaksiatan langsung menyesal seketika itu juga fauron kelawan saknalika wa taba lan tobat sapa
wali taubatan kelawan taubat tamatan kang sampurna. Wa arafa lan weruh sapa wali zallatan ing kesalahane. Jadi wali niku makna khifdzi nangane hake wali dhek ora nglakoni maksiat. Ketika dia melakukan perbuatan maksiat, seketika itu juga dia menyesal, menunjukkan penyesalannya, kemudian taubatan secara sempurna, dan dia juga gampang tahu bahwa perbuatan yang dilakukan itu salah. Itu wali. Terus dengan kesalahan itu langsung seketika juga dia menyesal dan bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita kan kadang-kadang sedang melakukan perbuatan dosa, malah justru dosa itu diceritakan kepada yang lain, tidak ada rasa menyesal, apalagi taubat. Ya, dengan pengajian malam ini kita berharap apabila kita melakukan kesalahan-kesalahan, bersegeralah untuk taubatan nasuha, menyadari kesalahannya, betul, terus taubatan nasuha. Itu kalau dalam hadis petalan hadisnya, penggalan hadisnya wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Jadi kita akan melakukan perbuatan yang salah, ikuti di belakangnya perbuatan yang baik. Insya Allah perbuatan baik ini akan bisa menghilangkan atau menutup perbuatan maksiat. Wa amman anapun utai wong dama kang langgeng apa fi'luhu penggaweane man lil maksiati maring lakoni maksiat. Au kana utono iku al aglab wa kana utono apa fi'luhu iku al aglab kang kaprah alaihi ing atase man. Walaisa mongko sapa man iku min haula il qaumi saking mengkono-kono kaum, wala min atba'ihim lan ora saking pira-pira pengikute kaum, wala yasum lan ora ngambu, ora mencium sapa man min rawaihi ikhwanihim saking pira-pira wangine pira-pira koncone al kaum. Kalau kok dia terus rutin melakukan kemaksiatan atau yang paling banyak itu kemaksiatan, dia termasuk bukan golongan mereka, juga termasuk bukan golongan pengikut mereka, bahkan sampai naudzubillah min dzalik wala yashumma, dan tidak akan mencium bau atau wangi ini konco-koncone kaum itu. Jadi tidak akan kecipratan barokahnya, tidak akan bisa mengikuti lah. Wa amma wuquhu anapun itu mibani duhurul karomat naklan ing dalam cara nukil saking hadis Quran hadis iku faminhu mongko setengah saking wuku ma utai ayat jaa kang teka apa ma fil kitabi ing dalam kitab al aziz kang mulya min qissati Maryam saking ceritane Siti Maryam wa wiladatiha lan oleh nglahirake Siti Maryam Isa ing Nabi Isa alaihi salam alaihi tetep ing Nabi Isa assalamu ta keselamatan min ghairi zaujin saking tanpa bojo lanang saking tanpa bojo lanang wa malan barang wako kang terjadi apa malah maring Maryam fi kafalati Zakaria ing dalam tanggungane Nabi Zakaria alaihi salam. Kalau terjadinya karomat secara pandangan Al-Qur'an dan hadis, sebagaimana hadis Al-Quran yang datang menceritakan tentang Siti Maryam dan menceritakan tentang lahirnya Nabi Isa alaihissalam sing tanpa bapak, ada ibu tapi tanpa bapak. Juga hal-hal yang berhubungan yang terjadi pada Maryam dalam urusan kafalah. Jadi di sana dicerangkan Nabi Siti Maryam itu di kamar setiap hari mujahadah berzikir, tetapi semua makanan yang ada
semuanya ada. Yang ada di dunia ini ada di kamarnya, disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Qala dawu sapa Allah taala kullama dakhala 'alaiha Zakaria al-mihrab wajada indaha rizqa. Qala ya Maryamu anni laki hadza. Qalat huwa min indillah. Ini bukti bahwa karomat itu ada. Kullama dakhala ing semangsane mlebu 'alaiha ing atase Maryam sapa Zakaria al-mihraba ing pengimaman. Ketika Zakaria masuk di tempatnya Siti Maryam, wajada mongko nemu sapa Zakaria indaha ing dalem sandingi Maryam rizqan ing rezeki. Setiap masuk di kamar Maryam, Zakaria menemukan banyak makanan di situ, banyak buah-buahan. Qala dawu sapa Zakaria, ya Maryam anna laki hadza saking endi iku laki kedue sira hadza utahe rezeki kondi kok ana pirang-pirang ki. Qalat dawu sapa Maryam huwa utahe rezeki kumin indillah saking ngarsane Gusti Allah. Ini kami ambil, kami dapat dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita mujahadah berzikir kepada Allah, menghabiskan waktunya untuk zikir, menghabiskan waktunya untuk qiraatul Quran, ini insya Allah hidupnya dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Gambaran seperti santri, para santri berada di pondok pesantren, kesehariannya mulai pagi sampai malam tidak berpikir tentang makan, tapi pada saatnya makan pagi, siang, sore dicukupi oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa kana nampa kelakuan kula yadkhulu orang manjing, orang mlebu alaiha ingat semaram sapa gairu liyane Zakaria. Wa idza kharaja nalika metu sapa Zakaria min ing dia saking ngarsane Maryam aglaqa mongko ngunci sapa Zakaria alaiha ing atase Maryam. Setiap Zakaria keluar dari kamarnya terus digembok, dikunci sab atau ababen ing pitu pira-pira lawang. Wa kana lan sapa Zakaria iku yajidu nemu sapa Zakaria inda ing dem sandingi Maryam faqiyatus saifi ing nyamian waktu ketiga. Jadi buah-buahan di waktu saif itu ditemukan fisyita'i ing waktu rendeng. Rendeng jadi ora ono, tapi di situ ada. Dan begitu sebaliknya. Wa faqiyatus syita'i lan buah-buahan atau nyamian waktu apa jenengane waktu rendeng fisaifi ditemukan ing dalam waktu ketiga. Ini karomat yang dimiliki oleh Siti Maryam. Wa kadzalika kowe mengkono kisah Maryam. Demikian juga ada kisah selain Maryam, yaitu kisah ashabil kahfi utai ceritane pira-pira wong kang manggon guwa wahum utai ashabul kahfi iku min asyrafil rum saking pira-pira wong mulyane rum. Khaufu padha wedi sapa ashabul kahfi baca Isa ing dalem Nabi Isa ala imanihim meden nguatiraka ala imanihim ing atase imane ashabul kahfi min malikihim saking rajane ashabul kahfi. Fa kharaju mongko padha metu sapa ashabul kahfi wa takhalu padha mlebu sapa ashabul kahfi gharan ing guwa. Lari ke sana kemari akhirnya masuk di gua. Fa labisu mongko meneng sapa ashabul kahfi fi dzamna fi dzamghar. Dia berada di gua bila tu'amin kelantar panganan wala syarabin lan tanpa inuman salasa mi'ati sanatin ing dalem mangsa 300 taun watis inan songo watis isini nanas songo pira-pira taun niyaman halih pira-pira kang padha turu bila afatin kelan tanpa ana bahaya. Coba bayangkan itu dia karena menjaga keimanannya ketika setelah Nabi Isa itu ada rojo zalim
mereka para ulama mau dibunuh, tapi ada Ashabul Kahfi itu melarikan diri, menyelamatkan diri sampai dia masuk ke gua. Jadi terkenal dengan nama Ashabul Kahfi. Di situ tidak makan, tidak minum, terhitung sampai 309 tahun. Turu 309 tahun orang menimbulkan bahaya. Ini karomah yang ditunjukkan oleh Ashabul Kahfi. Qala dawu sapa Allah taala wa tara syamsa idza talaat wa tara ningali sapa sira asyamsa ing srengenge idza talaat nalikane metu apa samas. Ila qali itu mengko dawuh Allah taala walabithu fi kahfim salasami'ati sinina wasdadu tis'a walabisulan padha meneng netepi manggon sapa Ashabul Kahfi fi kahfim ing dalem guwane Ashabul Kahfi salasami'ati sinina ing dalem mangsa 300 tahun. Ujul songo wasdadu lan tambah apa wasdadulan tambah sapa Ashabul Kahfi tis'an ing 9 tahun ing 9 tahun. Jadi 309 tahun tidak makan, tidak minum tapi kuat. Tapi kuat. Nah, ini karomah dari Ashabul Kahfi. Dititipi karo Allah Subhanahu wa taala. Waqat tawataron teman-teman tumpo tawatir apa wukuul karamat tumibane pira-pira karamat bisa minas sahabati saking para sahabat wa tabi'in pira-pira wong kang manut marang sahabat wa man lan wong ba'dahum ing dalem sahabat wa tabi'in ila waqtina tumeka waktu kita hadar paniki wektu kang teka ila waqtina tumeka waktu kita hadar paniki wektu kang teka famin dalika mongko iku setengah saking mengkono wukuul karamat ma utai hadis ja kang teka apa ma rupane Ibnu Umar temesine Ibnu Umar radhiyallahu anhu maiku qala dawuh sapa Ibnu Umar lil asadi maring macan di antara karomah para sahabat dan tabi'in waman ba'dahum dan setelah itu sampai saat ini di antaranya adalah Ibnu Umar ngucap karo macan alladzi mana kang nyegah sapa asad annasa ing manusa at-tariqa ing dalan tanaha nyingkriya sira fabas baso mongko ngopat ngapitake apa asad bida nabi lan buntute nasa fabas baso mongko ngopat ngapitake apa asad bida nabi kelawan buntute asad wa dhaban lunga apa asad. Dadi Ibnu Umar niku ngucap karo macan kon nyingkrih iso nyingkrih dhewe kanthi ngopat ngapitake buntute dia meninggalkan tempat karena ada perintah dari Ibnu Umar. Wa dhahaba lan lunga sapa asad famasya mongko mlaku sapa anas mungsu faqala mongko sapa Ibnu Umar sadaqa Rasulullah sadaqa temen sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man uta sapane wong khofa wedi sapa man Allah Gusti Allah khawafa mongko dadekake wedi sapa Allah Gusti Allah minhu saking man kulla syai'in ing saben-saben suci. Kalau kita takut kepada Allah maka Allah akan memberi rasa takut itu pada suatu kulla syai'in. Jadi dia tidak gegabah namanya. Wa min dzalika lan iku setengah saking mengkono wukuul karomat kama keterangan rawau kang hadis rawau kang riwayatake ing masapa Abu Nu'aim fil Khilyati ing dalam kitab Khilyah anna Aun bin Abdullah utawi temen setune sahabat Aun bin Abdullah bin Utbah iku kana ana sapa apa Aun iku idza namana yen turu sapa Aun fi syamsi ing dalem panase srengenge. Ini ada contoh Aun bin Abdullah sebagaimana yang diriwayatkan oleh Abu Nu'aim dalam kitab Khilyatus Sa'adah bahwa Aun bin Abdullah ini ketika tidur di panasnya terik matahari niku ditutup mendung karena ana sapa Aun iku idza namana auf idza namana yen turu sapa auf fi samsi ing dalem panas srengenge adzalat mongko ngiyupi ing auf so apa al-ghamam mendung. Jadi dia mendapat satu karomah
penggon panasan tapi iso ketutupan mendung. Wa min dzalika lan kustangka saking mengkono-mengkono zuhurul karomat meneh tasbihul qas'ah utawi maca tasbih mangkok. Mangkok bisa maca tasbih. Iki kata karomah niki. Allati akala kang mangan minasa saking qas'ah sapa Salmanul Farisi, Salman Al Farisi wa Abu Darda lan Abu Darda. Kama keterangan hadis rawau kang riwayatake sapa Abu Nuaim wa ghairulan liyane Abu Nuaim. Ngendikane ngaten wa karamatul auliya'i utai pira-pira karomahe para wali iku la tadkhulu ora manjing apa karamatul auliya tahta hasrin ing dalem ngisor-ngisore hitungan, tidak terhitung. Karomah para wali tidak terhitung, banyak sekali sampai saat ini. Wa man sapane wong ku arada ngarepake sapa man al mazida ing tambahan alama ing atas barang dakarna kang nuturake sapa ingsun ing ma fa alaihi mongko iku tetepano sapa man bimutolaati manaqibim kelawan ningali pira-pira pakerti baguse ningali pira-pira pakerti baguse aulia. Jadi kalau kamu ingin mengetahui lebih dalam lagi sebagaimana yang kami sebutkan tadi, ini keterangan hanya sebagian kecil, maka hendaklah kalian mutolaah kitab manaqib para wali. Manaqib mereka itu berarti manaqibnya para aulia. Wala yungkiru lan ora ingkar ing walam yungkiru lan ora ingkar ing karamatul aulia sapa ilal mahrumu angin wong kang den aling-alingi saking kebagusan. Sapa ilal mahrumu angin wong kang den aling-alingi saking kebagusan. Kala dawuh sapa al Imamul Laqani wa asbitan lil auliya il karomah wa man nafaha fan bidan kalamah wa asbitan netepano temen sapa sira lil auliya maring para wali netepi al karomata ing karomah. Wa man utai sapane wong ku nafaha nafeake sapa man ora nganakake mesti ya sapa man ing karomah fan bidan mongko mbuang temen sapa sira kalamau ing ucape man. Ora sama gugu karena karomah itu memang ada yang tampak dan ada yang disembunyikan. Wali juga begitu, karomahnya para wali ada yang ditampakkan juga ada yang disembunyikan. Ai etroh tegese mbuanga sapa sira kalamaman ing ucapane wong yan fiha kang nafeake utawa ora nganakake sapa man ing karomah minal mu'tazilati nyata saking kaum mu'tazilah wa man lan wong jaro kang lumaku sapa man ala tariqati tariqa itu dalane mu'tazilah buang itu dari ucapan orang-orang mu'tazilah itu orang-orang mu'tazilah niku dan orang-orang yang mengikuti tariqah mereka jalan mereka tidak percaya adanya karomah. Fa ing qul tam kalamun ngucap sapa sira innal karomata temese karomah iku qatus biu kadang-kadang nyerupani apa karomah as-sikhra ing sihir. Wa qatus biu lan kadang-kadang nyerupani apa karomah al mukjizata ing mukjizat. Famal farqu bainahum wa bainahum fama mongko iku apa al farqu te perbedaan bainaha ing dalam antane karomah wa bainahum lan ing dalam antane sihir lan mukjizat. Fal jawab mongko jawab. Jadi apabila ada yang mengatakan karomah itu seperti sihir ya dan juga seperti mukjizat, apa perbedaan antara karomah, sihir dan mukjizat? Fal jawab mongko jawab iku annal farqa temusne perbedaan bainaha ing dalam karomah bainaha ing dalam antarane karomah wa bainas sihri lan ing dalam antara sihir iku konu anane sihir ku yadharu pertelo apa sihir alal yadil fusaki ing atase tangane pira-pira wong kang fasik wa zanadiqa lan pira-pira kafir zindik zanadik. Itu kalau yang yang kemuliaan apa jadi sakan karomah itu sihir itu tampak di tangannya arti kekuasaannya atau tangannya orang-orang fasik dan zindik.
Wal kufar lan pira-pira kafir alladzina pane wong akeh hum kang uti alladzina iku ala ghairi syariatin ing atase tanpa syariat wa mutabaatin lan manut nabi wa mutabaatin lan manut nabi. Wa amal karomatu anapun te karomah iku fala taqau mongko ora tumiba apa karomah illa ala yatiman kejaba ing atase tangane wong balaga kang bangetake sapa man fil itba'i ing dalem manut li syariati maring syariat. Karomah itu terjadi ada pada tangannya orang, tangane wong sing betul-betul mengikuti kepada Rasulullah, mengikuti syariat Rasulullah hatta balagha sehingga tumeka sapa man al-ghayata ing katok. Wal farqu jadi betul-betul mengikuti Rasulullah itu ora karomah. Wal farqu te perbedaan bainaha ing dalem antarane karomah wa bainal mukjizat lan ing dalem antarane mukjizat iku ana temen setune karomah iku innama tadaru ang besne pertelo apa karomah ala yadiman ing atase tangane wong lam yadai kang ora ngaku-ngaku sapa man an-nubuwata ing kenabian ing dadi nabi. Kalau perbedaan antara karomah dan mukjizat, kalau karomah itu ada pada tangan orang yang tidak mengaku nabi, tapi kalau mukjizat ya kanggo wong sing ngaku-ngaku dadi nabi. Bi khilafil mukjizat fa inna kana mukjizat iku tadaru pertelo pemukjizat ala yadi mudda'in nubuwah ing atase tangane wong kang ngaku-ngaku dadi nabi. Jam'u zindik keterangan jamae zindik wa huwa utawi zindik iku man wong yukhfi kang nyamarake sapa man al kufra ing kufur. Nyamarake sapa man al kufra ing kufur wa yudhiru martilake sapa man al islam ing Islam. Fa wa mangko te man iku al munafiq wong munafik. Illa annasmal munafik temasutune namane munafik iku maksusun tertentu bi ahdir rasul ing dalam zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ba'da lan ing sause nabi yusamatin arani sapa man zindikon ing aran zindik. Wakila diketikake wa utawi zindik iku man wong layat bau kang ora anut sapa man dinan ing agama maksuson kang tertentu. Niki wau keterangan jam'u zindik niku saka kata zanadika niku diterangake terus iki jam'u zindik. Zanadika yaiku jam'u zindik gitu. Wa zanadika utawa lafal zanadika jam'u zindik, jama'i lafal zindik. Zindik iki wong sing nyamarake sifat kufur dan memperlihatkan Islam. Zindik ya itu nak wong jenenge munafik. Wakila diketikake wa utawi zindik iku man wong layat sebau kang ora anut sapa man dinan ing agama maksusan kang tertentu. Wakila lan diketikake apa singkil man wong yungkiru kang ingkar sapa man asyara ing syara jumlatan kelawan jumlah jangan gemblengan secara global. Kama kau keterangan jam'u zindikin. Oh niki keterangan dari zanadikah nika. Dzakara nuturake ing sapa Syekh An-Nawawi sapa Syekh An-Nawawi fi tawsyikhi ing dalam kitab Tawsyikh Syekh Nawawi. Summa lam. Sampai sini dulu. Besok kita teruskan penjelasan tentang keutamaan para wali dan karomahnya. Tadi sudah ada beberapa hal, contoh karomah Siti Maryam ketika berada di kamar terus menerus tanpa keluar, dia hanya mujahadah berzikir kepada Allah, tetapi
setiap didatangi oleh Zakaria, Nabi Zakaria, di dalam rumah itu penuh dengan makanan. Apa saja ada. Kemudian juga di antaranya karomah itu kaitannya dengan Ashabul Kahfi, selama 309 tahun tidak makan, tidak minum, tapi kuat. Juga ada tasbihnya Qas'ah, yaitu mangkok yang dibuat makan oleh Salman Al-Farisi, juga Abu Darda. Ini beberapa hal, besok kita teruskan penjelasan tentang keutamaan para wali dan karomahnya. Semoga ada manfaatnya bagi kita semuanya, dan memohon kepada Allah semoga kita diberikan kesehatan jasmani dan rohani, selamat dari virus corona, dan berharap virus corona ini segera diangkat oleh Allah di muka bumi Nusantara ini, dan kita bisa melaksanakan kegiatan-kegiatan rutinitas secara normal. Amin ya rabbal alamin. Kita akhiri dengan suratul Fatihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Demikian, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.